Woi. Ayo yo. Monggo pamit. Woi. Ibu-ibu pastinya monggo yuk joget lagi. Sir. Sir. Nimbas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati.
suara lu ya. Kandhani kok apa? Astagfirullah. Kata Mas Asep apa jenenge mau? Asep Irama. Cerewet banget. Janjane kowe neng ngendi yo Mas? Gelagatku saja nyelayani. Atiku sujud kowe malah gandeng wanita liya. Ora masa. Jangan pakai tarter Kan mana Traveling, akeh. tarter. Iki lho nek pohon iki lho. Tadi suara burung di sini. Enggak ada. Neng. Tarter. Mas Asep tahu kan tadi ada burung di sini Oh, kan, iya, Mas? iya. Oh. Yo. Janjane kowe neng ngendi? Gelagatku saja nyupiani. Atiku sujana kowe malah gandeng wanita liya.
200.000 nih. Dari Alhamdulillah. Ade, alhamdulillah, masya Allah laris. Laris ya. Razia, hah? Kena razia. Oh, karena rahasia kan mandek ya. Enggak lah, Iya. ya. Sabda pandita ratu, wong sliramu, ati sisihanku. Mugi Gusti ngelani, tansah kinawa mati. Sukawati, Cerah foto. AJS Audio. Sepisan ketemu. Ganti lagu. Matur suwun, terima kasih. Terima kasih ya. Terima kasih Kandani kok. Ngene-ngene ya jangan apa sayang? Gandul emang kene ya. Pocong mah gandul. Mending banyak. Iya. Ora sempal. Sabda pandita ratu, wong sliramu, karya sisihanku. Mugi Gusti nglini. Tresnaku bakal Ginawa mati. Buat awak dhewe golek pasaran iki iki. Oi. Yo. Yusupawati. Itu. Masuk. Rasa tresno rino nanging aku ora bisa duweni godhong kates tapi jampi tetes sing tresno tutup hati. Yuk.
Iki Pak Dewi urung rene ya? Udah. Eh? Pamit tak? Oh, iya. Oh, udah hadir Ya, di sini ya tapi udah belum hadir, kesini. ya masih belum merapat ke sini ya. Betul. Selamat datang Pak Min. J. Pokoknya sehat selalu, pokoknya buat keluarga besar Sukawati. Siap. tresno iki ora saya suwe saya tambah tresno watana kowe rambendengke nabyan aku ora duwe Yusuf Kawati. Rasa tresno rina wangi nanging aku ora bisa duweni godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Pamujiku wong bagus muga sliramu ra bakal lali nadyan sawit tresnaku bakal Aku jane pengen rono lho Kak, piye? pengen merono. Tapi rono apa? Nanti ibu-ibu yang bernuansa apa kuwi lilak ya? Apa Kok lilak toh? apa kuwi jenenge? Bergendi. Bergendi ya, monggo ibu. Aduh, lilak karo bergendi. Oh lilake sing rada enom ya. Kayak aku. Oh ngono. Enggak dana. Ungu terong. Ya. Tresno iki ora mendem saya suwe saya tambah tresno watana kowe tambah dengke nanging aku wong ora duwe. Alhamdulillah. Tetes sing tresno. sampun. Nggih. Ini masih spesial nggih buat Bapak Ibu tamu undangan juga dulur-dulur keluarga besar streaming di channel YouTube Celah Foto di Jantung bersama New Sukawati. Sambil pokoknya kita tunggu nanti request lagu, monggo Bapak Ibu mbok pilih mangke badhe request lagu kalian dosa kata nggih New Sukawati campur sari. Niki kita siti tenggo request lagupun ingkang badhe maringi dono swanten ya sambil kita tunggu partisipasinya. Monggo dipersilahkan untuk berpartisipasi di sini karena hari ini acara dari kita untuk kita. Siapapun Nggih. boleh memeriahkan acara di hari pernikahan Mas